Dadelan. Kon masak saus padang apa ngono lho, Mang. Saus kontol. Nyah, Mbak Lin. Kon tuku mbah wi alate sari wi apa kurange? Apa? Saus padang apa mu lho? Apa tomat ae to? Tomat. Heeh, nak tomat lho. Abu abang nganggo buka. Enak ora lembek apa? Mbah. Karo tahu tempe. Heeh. Karo apa neh, Ndang? Iki bodho oleh mbuh, guys. Wis. Kilo tak Memet dudengi. pun. Kilo tak dudengi. Oh kuwi. Kuwi regete. Kacuk. Iki jangkrik ngateng rotot. Niki dipitek ngene. Aku yo katut ngono kuwi. Anggo dipitek barang, Guys. Ya katut kudu dipitek. Kayak dipitek barang. Nek gak dipitek gak gelem anu, ucul. Iki kudu dibuka ngene barang. Wis tak buka. Ini ki nak wong liyane. Ndang wi kurange apa wae mulia? Lah yo yo kuwi lho ndang tuku. Alate apa? Miri barang duwe berang. Pero tuku botolan karo Mbak Celin. Kowe ndang blojo apa kono lho anggonamu sing gak enek wi. Anu lho. Ya maksudnya caose ki lho. Caos anu botolan karo sita ae ndang apa tuku tomat. Tomatnya saya enak nang kulkas. Oke. Oke. Tuku saus. Saus apa, Mang? Ya apa ki? Saus Eropa. Gak anu Saus Inggris. pedas, manis, udang, mbuh, padang apa ngono lho. Mun nek soleh akeh ndang lenggon, engko kebeken lah mundongkrong kuwi. Nah. Goleki barang sing nyelepet ki lho. Lho, Ora nyelepet ora goleki ra petuk. Ora nyelepet dijikuk ngene ra kena. Mak Sawi lagi tampil iki guys, wonge bar KO, disuntikne jempling-jempling mah. Suntik ya. Entek video cilik. Lah wae jalukmu gedhe wae cilik. Mungkin kalau ketok go, tak tutupan ya. Larang regane. Larang? Wah, ndak ngono dek larang. Kanggo. Lah sapa duwe? Bar ra kalong. Ra kalong larang sing duwe ngono kuwi. Ngono iki. Kowe ra duwe. Duwe. Ya, aku dilanjut ya guys. Aku dadi apa? Iki lho ya aku Bar dietet-etet, di bateki, diduduli, bar ki terus dikapakne. King lho gawe. Kita akan masak besar. Besarnya seberapa? Segerdu. Kita ini bawa apa sama? Terang lho kok yo iki digoreng. Tapi digoreng ngono ae. Heeh, Sing tak digoreng ae. sing gak doyan ngesakne kalau digoreng nih tempe. Tahune iki jene delok iki. Anak elek digoreng lho. Ket kae lho iki mesti digodhog ae. Nah, jare gak duwe Saulin. Duwe to iki keseng kok dilinteng enak. Tak unjuk. Lah engko nek mbok anu kok gak enak. Kita mau membuat Oblok-oblok. rambutnya bermawut berkonti ya. Iya. Anyar, selebore anyar. Kita mau membuat kepiting saus padang. Mau membuat anak. Duh, kok wedi aku. Jadi sak piro tak kepitingnya delok. Mati aku ya. Yes, aku tok ae melok. Mbak Win nggih. Nggih. Melok gak we? Melok. Oh, melok. Aku wis dapuk piye oke ngene wis. Ngono lho Mbak. Tak jembulan. Dulu lah kok serba. Wis piye-piye oke aku ki. Kita mau masak makanan yang gizi. MBG iki. MBG hari ini. Ngono apa nggih, Mbak Abang? Biasa. Saiki tak bombe rono, Guys. Iki Gila, bawang apik. bombene dene sih kok.
Kayak tahune kayak wis tak kom lho kuwi. Engko lak payu le, mbok pengen. Amor kemangi semua akeh. Kok elek gini jadi. Yo iya. Turuk barang. Jan, pokoke nul lara disuntikne mah jikan-jikan kuwi lho ngono. Timbal meneng wae. Kok dadi Heeh. tumpakne ngene iki. Tumpak nopo? Itu tak cewek. Sapiro, guys? Ki wis macak iki tak omongi ayo dituk supire. Enggak bedasmu ngelunya apa ngombe teh beda. Kagak diombe nek. Lah yo mosok ngombe teh wilik we. Ya iya. Ya berarti nganu, darah rendah we. Ndi to nul teh kaya apa? Tak njaluk nek mbokku sak tik aku. Kanggo anu kencingnya biar enggak sakit. Ngono, nek nggo nurun darah tak kira. Ngombe kuwi. Lho, tahune digoreng. Wis tak kom kes. Awet mau ae. Yu, sawi. Ayo raban yo. Raban. Kok songitan yo. Ini nek mangan muga akeh yo ngono kuwi. Ano lanangan. Dalah. Kuwi kurang lanangan asline belum ndelok. Wes, aku gedeng aku. Gak melok-melok aku. Lagi lho. Aku gak kita. Luki sing udaran wis enek. Ning ngisor kono lho. Gak kira delok sik. Pedes apa enggak? Tim caplokane. Kowe cangkemmu dilokne koyo turuke Masa ta? Saya moco Redi. Jadi lemu maca. Ya tek ni wong. Cangkemmu direne nak nuso koyo totote anu. Iki lho sing ditetes nul. Sapa? Masa? Kowe nek komen lho kan diwacane wong tok tuwek lho, guys. Iki lho. Zen netizen iki malah diterokne wong tuwek iki gak pareng ngomong elek ngono kuwi. Sampe tak dudengi pikir-pikir. Aku gak duwe no Mbak Minki, aku golekno. Saiki ki anu wong iki duwe asisten kilo sing kon ndelok YouTube terus sing kon anu jare tak tilap tapi cek golek-golek wong meh liyane. Pengen ro. Masane apa ya pengen beritane tanon ya le ya. Gak oleh. Paper nak karo. Yo kuper sih. Terutama ben roke sing tuwek. Pertama sing belajar yo. Tuh, gelis men. Wes. Iku dadine maling abang mak iku. Lho, trae caos Inggris ono. Aja ada adem nggon Inggris saiki turun salju. Gone Bu Ali saya turun salju kok. Bang pindah ini. Oke, Bu Ali ya. sing karo GRP koyo arep nyunat Mbak, nih. anu, Mbak. Mbak, cepak ning anu, Mbak. Apa? Daun jeruk, iya ta? Terus karo Aku mau tuku pon-pon. tuku. Tukang caos nah. Aku karo wae. Ini gorene. Utale. Ada iki apa kowe? Toplesnya digoda wing disok Ngono kok ora oleh di dapat dijenakne tim caplokan dan nyuaplok lho lambene. Ben sak sere lan jenakne. Lah ya. Malah anu to gak brokoi to wis dijenakne. Jret. Tinggo apa? Nak yo. Sing enak ya kuwi. Senengane wingi. Iya. Ya kowe nek nemu romboke wawan to. Wes. Mbak Wawan. Romboke wawan mbok gawe rene. Kerja tak hampir nih, Mak. Ya iya. Ijo. Matok dijakno. Ya iya. Wawan. Yo kangen Wawan. Ya Allah kangen wawan. Bisu ya Allah we kangen wawan. Ya alhamdulillah barakallah. Terus yo ngono wi nek mantu ki lek. Wan ning ndi Wan? Aku tak nggonmu ya Wan. Wah. Tapi nek karo bojomu kok nesuan.
Walah mosok cemburu karo mae. Ya ora curigate karo mak kok. Kelingan deh, kelingan. Tak pencet ben netizen ben anu ki penasaran. Tit. No. Wah. Yo tek nyangkut bina. Bu iki ngamuk iki lho. Ya mosok kok. Krungu suarane ngene kono wis bredeg ki lho. Rasa nesu-nesu. Mak e piye dadi rondo nyilian. Kok nyilih sebentar ya. Dulu. Bentar nak balik. Lah kowe incip tok. Ya rasane padha kurang. Iya iya. Tibake. Padha. Padha? Padha. Mosok. Metu ndi? Kaya padha tapi polahe ra padha. Wah, jan. Kayak ngene iki lho. Suhu iki suhu. Polahe iso ngene. Ngene Yo. wis kaya ngene. Pinter. Yes, jan. Pinter. Suhune Mbak Manuhara ya kuwi. Kuwi tok anake. Wes Kabeh. Piye-piye sing payu ya kuwi. Kalau itu kok jagung tok tata mangane. Salame. Direne ngene Piye? Jan. Beduk renek cara dimpore beduk wis wingkeh. Beduk mladen. Kayak masjid ada cepat saja. Iki gak apa-apa ya. Apa? Gumbrek. Apa? Lho kurang gede to. Oh, enak. Terus anu lho, tuku apa? Minyak nah lho, Bu. Luput. Kau gede Mbak Tumini. Sanadae lu biasa gede. Iki. Ada biasa iki. Iya, Mbak Tumini. Mulane Dewi kon rene ora rene. Awake loro. Ndak selu gawe wewe. Gak wiwik ngono. Mantune oke kok dikek mantune to. Gak tau dikek mantumu. Sakne. Duwe anak kok njaluk ngenteni kae mantu iki ya sangke. Anake kono apa? Sekali-kali. Kok sing diopeni wis cilik anake kok. Masa? Ora mantune lho leh ngopeni wis gedhe. Oh, bae. Kok wedi aku. Mantune wis dipasrahi anak kon ngopeni anake kok. Masa? Ngopeni mboke barang. Kok wedi aku. Ora yo kualan. Lah iya. Bolo kok terus lagi ra digoreng. Yo ngene lukek ngono to. Goreng lukek ngono lho. Anu, Mbak, apa makmu? Minyak. Minyak. Minyak ora to. Wes kita. Kirin motor. Yo. Tutupnya kurang. Tutupe lho. Kono ya, guys. Kecapmu duwe gak, Mbak Lin? Kecap lho, Mbak. Tutupe nang kono lho. Sahur ya ada toh. Udah. Wedangan benan iku. Engko nek numek sipele bego ben kecet ngono. Enggak tahu gitu. Lah nang kene kok demeki. Iki lho. Citra ya panti lho. Iya lho. Panti. Sapno. Panti caplokan. Ya ya. Kira segone tak inti kok. Gonku kah. Tak cukuke. Lah iya. Tuh kae go. Dari iku nek no. Ya. Bonsai. Wajane kurang gedhi wi. Oh,
Wah, awi iki sik panganane ngono entok. Lho kuwi tok ta? Coba pakai kecap toh. Alah. Tak kira iki diwon kepete. Yo rong bar guys, pateni sik kepitinge kok kan. Oke, ya wis. Sambal goreng. Tutorial sih. Iki lho. Sambal goreng apa? Anu apa kae jenenge kerang, manuk, terus tempe, terus iki disambal goreng serot-serot terus kayak kecap. Indulika. Tenan. Jamur lho. Iki udah digoreng nih toh. Nek namine anu lho. Nyantek. Ya sengkona ya guys. Sik rame iki lho. Engko lek dayoe lah teko ya apa ngene iki. Sing diomong apa? Ayo. Pengenane kawin. Ngomong apa? Pengenane bengi ya. Ngono kae. Piye sik bareng? Bareng ya ngono kae ser-ser. Jadi kayak nanu kono kan gak pareng ngomong ngono kuwi. Enek cah cilik ning kene. Irung wayahe. Ayo guys. Sepil anak kecil tidak boleh. Anak kecil tidak boleh disepil. Nah. Ini udah diadai. Sudah matang, guys. Nah. Kowe rasane Pat 1. Cipat 1. Cipane iki sing masak. Kiko kita makan bareng-bareng, guys. Pat 2. Kita masih wong ra duwe tapi mangane enak-enak. Lha timbane wong duwe tapi soro. Ngono. Kenapa? Ngono. Kaya to. Aku. Mbak Win. Nah, sepil nih satu lagi. Mbak Win wi ngono wi. Wong dunya ora digo mati ya lho. Lah gak yo kabotan to Nul. Wis lah mikul wonge lho anu. Aku ora iso. Kok iso kon gowo bondo dunya. Golek anu. Tote lo lah yo. Pi dadahi to. Ayo golek dokter. Ayo. Janur iki lho. Emang aja. Lho. Aku telek kucing. Lho. Sawetan ngono. Suntil apa lho? Suntil enggak. Ini siapa sih? Mae kolaan kolesterol kena asam urat. Ngono sambate ditara ra sesuk kayak setan. Benyamin. Kak. Mak, kayak aku lagi to mama. Nyangka Celon, tadi. lho, sepeda lho. Nah, sana. Benyamin ki dibabat. Kita tak golek ya, kami tang lho. Wes Ngengkel. guys, ayo ki. Aku mau sandali. Masukkan bumbune. Ya udah di pada dhewe lho. Mbak, kita tempe goreng ya, Mbak. Enggak enggak. Ya. Nah. Aku arep nganu iki sik lho. Ya udah jebok ya. Iki dimasukkan ya, guys. Bumbune. Pertama dimasukkan bumbunya. Diudek-udek. Tahu guys. Kalian. Ya Allah, halan malah kuru to, Mbak, sakne. Oga, dek ben kene rada lemu. Tomato kok kuru men. Halan. Rabinen dulu. Iya. Rabinen dulu ya. Apa? Halan. Astagfirullah karo ponake dhewe. Juga apa nu usum kok saiki. Mboten nggih. Mboten. Ampun. Kula upeni mawon jadi ponakan yang berbakti. Kose Melayu. Iya to. Wong artak oleh necah robahan kok aran gitu. Mesti Wigo, Oleh. mesti Wigo. Aku gak belak-belak aku. Wes, Mbak. Oh. Sopo ki ya dulu kita iso arep dadi mandoklek ki. Dandan. Jangan lupa dikasih sauri. Wis dipangan. Sauri ini dikasih kira-kira 1 sendok makan lah. Kowe kabehne rusakmu ngono. Gak bareng suweh kok ini Mbak Manohara. Itu campurannya oke. Kasih raja rasa. 1, 2, 3, 4. Ganjil ngono iki tuh. Gak apa-apa. Oh, 5 nek. Nek kari dhewe metune gak di.
Dagingnya kayak gini. Terus kasih saus tomat. Apa nih nganu nih? Sing anyar mu lho, lah tuku. Kalau kamu likur aja. Loro, telu. Saus tomat. Saus sambal pedas. Oke. Gitu ki. Digeret ngotrak lah terus diunter. Karena Bong itu sangan wi. ayo mentah. Buacok. Ya iya. Ya kol saus kayak ramen. Kayak isi nganu kalau bukane penak to. Namanya saus Pate. padang. Terus dikasih kipis bumbunya gua. Yo. Olah masak iki kok ngene iki lho. Deloken kayak ngetono kae. Kayak mis handul ngono lho apa-apa nek wis bar diguwaki. Yo jan. Kok kini andalan iki. Tak kabehne mana-mana ya. Ngengkel. Tiwas maut. Iki lho, yang dimasak iki lho. Cuyu. Tuan krep. Masak tuan krep. Gawiyah gula micine wis. Hah? Uyah gula micin belum nanti habis ini. Saya kok tak tambahin kurang. Sing sambel malah jane. Wis wae iku sokeh ngono kok. Terus dibumboni pisang. Dioseng-oseng buke. Dimakan. Micin sik saiki ae. Terus gula. Iku hari ini pokoknya masak enak ya. Gulane lisan. Beduk yang mau mulai ya kasihan deh beduk. Iya. Terus oke gula. Kaldu jamur di. Nek kene to mengko ya. Coba dulu. Merica bubuk. Ya cacah iki kok enek-enek prasaku ya. Yen kompor sitok direpung wong telu. Iya iya. Dan Kok enek-enek masake sing tempe sing tahu. regep ngono. Oh ngono, masake dhewe. Anak buahnya sudah Dah. Canggih. Ini lucu terus sing ramban sret. Soleh sakmene. Jan pokoke sawi apa ora? Iki lho. Jadi juga kayak Kaldu jamur. Kayak banyu. nek cocokan banyu lho, banyu. Lu wes banyak kok. Nek sing kan bumbune kudu. Nek gak mantul ora enak.
Pateni sik. Dilet terus. Pateni sik. Iya. Rasa-rasan lho. Apa? Suhu. Kok dirabuk ya? Apa nih? Anu Mbak Lin. Gak melok aku. Wah wis gak. Aku gak melok ngerabuk. Oh sik. Pateni sik. Mak iki omong aja. Ki omong kini HP ku begini. Kamu harus standby, ndak boleh rasan-rasan. Aku iki gak rasa-rasan kenyataan Mbak Lin. Moh wis gak balik neh, aku wis balik neh we. Iki tempenya digoreng ya, guys. Ini bumbunya diaduk-aduk. Nek kayak asik nyapo ngono. Kira ngadus. Udah kan dia. Mama, enak mah. Nih, kulkas. Kita itu apa dah? Ini untuk ayam kampung kan malam ini. Ayam kampung itu dua juga. Salah mungkin malah api. Ayam kampung ini nak ya bakul apa dah? Nyotek kok yang nyeti-nyeti. Kayak indok bareng. Nyopo kari bae. Dimplung nih ngono. Iya. Udah kutuan iki kalau bisa. Kena awake dhewe. Kena jaluk itu. Wong iki jerbo sembarang. Tutup ana Mbak Lin. Lo kayak kan jebok nganu mak kipas mak. Kak, lagi enek ro ada lho. Lihatlah ke seng-seng ben mateng sithik. Padane Iku mbok sing dipangan kodhok to. Iya Pak. Netizen yo pangga pengen. Iya ta. Iya to. Apa sing dipangan Mbak Manoharet pangga Pengen. pengen. Ya, kita Ini lanjut namanya lagi saus ya. padang. Kea, sini. Wes, yuk dimasukkan pelan-pelan. Airnya dulu. Sanggeme. Udah kan Tuh, lihatlah Aku sing ke. nyuwek kurang abang nak. Gak usah loh cari saus padang kok. Wes. Inilah disuwek apa nih? Mama aja sik. Lali apa nih lo? Kayak lo. Jagungnya sik. udah kayak bareng loh. Gak, jagungnya sik. Kira umopnya wis mateng. Jagung toh? Jagung manis ya. Kayak bakule. Wis. Aku suwun mang nek anu jangan asam di kayak yang Kurang ini. liter. Tambahnya. Tambah banyu mak, Dik. Aqua, banyune aqua. Kilo aqua anu. Kurang kok. Sini. anu. Wih tenan aku tenan. Ya Allah kamu orang meng lo lagi Wis lengesok. kadung dulu. Cuma kadung gak aku wae. Di bepo gawe ke aqua. Heeh. Kayak sok tengone dhewe, sing ngombene dhewe, sing anune dhewe. Itu cari baju ya. Wes aku bareng karo Cilik Tanek. Ayo. 1 2 3. Lah nyapa kok dibelek lagi. Ben tidur. Ambil apa? Dudule. Oh, kita wis matang gitu. Mak iki pengen ae. Bila loh namanya. Kok gak enak ya lagi buka. Oh, dibuka ya ora resep ta. Weh, sus. Nanu apa kuwi jenenge enek sing. Lah, lama tuh gorene terus pirang dino to mak pada wis ngabar. Ngabar lah Wis ngabar. Langene lek gede. Cuma wis tak plijak, wis tak sikat lho bersih. Weh. Dia kayak gede bableng. Heeh.
Baple ya sak anu ke saiki. Ngono iku stok opo paling. Ya udah telek di mungkit ya. Nang restoran ya kan. Gak sama. Aku buahnya apa? Tak nunggu. Keropiak. Kayak apa gini modelnya? Wes kau tahu dah Bang? Gone Mbah Bleng ya enak. Lu sausnya kurang lho paling lu. Aman deh. Disusrupi. Aku tahu tuku gue tapi gak iso masak ucul nakar. Tak kayak timbu. Tak udari. Lu Bu. Tutup diri sini. Sudah guys. Apa bisa tingkat ben Ini lali iki nganggo iki pra. Kok kari. Kini bisa nek no Nyonya. Oke nih bagi. kakean nih. Ya lo ngono. Ini sampe ya. Anu laku. Iki nek tinggal guys soto soto. Indok. Besok kayak indok, kayak teligu, wis jadi martabak. Makan besar nek. Nah, ini sama saya tambah Gak usah no ngawur. lombok Aja jangan. Ini udah pedes. kasih ini aja. Ini di blender apa piye? Aja. Ini ben mumet dhewe nih. Kula ayu kayak itu. Ini bedane enak bumbune. Ya tapi yo sangka rasane pepeken kuwi mergo lah enak. Mambu laut. Ting. Boleh. Mungkin lembut sih. Yes, tunggu nanti berikutnya. Sudah ready. Nyambel terasi barang masamu. Ini sambal mentah nasi. Ini tempe goreng tahu. Ini apa lagi, Mang? Kerang. Segerin sipok kek. Loh, lebih apa tuh neng kono? Lagi pas jipuk. Wes. Bego ki wes. Ya sing kamu ada apa entek? Entar, biar enak edik kuwi. Pengalaman. Lah kabeh mangan iki mungkin. Lah piye lah kabeh mangan entek ya masak to, Bos. Lah ping jere arep jigowo iki Aduh, gua tak kira ijek lho. Karena tak dicop nih. Bos, aman. Tak jukuk neneh kok nek kurang. Iya. Engko ndang liket. Dan senang aku. Beras ora. Satu, dua. Nasi ready aku nek nasi. Nah. Jok to iki. Kuwi kan anu go wae, piring lho go. Kiblah-kiblah kayak gule. Dingko make kok andekno kolaan nganu kolesterol lah. Enggak tukok lebat to kak ya. Anu gula. Tuh. Pokoknya nyemoh lho, kudu tak ndang. Doyan karo kuwi. Wis tak belum sing arep sing kita ya Mbak Min, terus iki wis. Kak rene ya wis dok. Kuwi juga nol. Cukup nang nang. Apa? Udah ngono apa nih jagung. Iki lho tak wae iki ya, Be. Suami ya. Ambilin apa nang kene? Piring e iku Mam dhewe. Pinter kayak pinter lho. Lho. Gawe lamu apa? Kerang wi lho Nul, kerange kayak ono. Wes kok kuwi ya, kari wae kan aku iki. Yes, ayo Mbak, udah mangan. Cecer-cecer toh. Mbak Lin ngomong ini gitu loh. Wow. Terus kayak kono, kayak gini. Bareng-bareng kesan mantap ya. Dah aja.
Bego iki jan kok. Boleh satu. Karena Sing vegetarian blok kono, blok lor. Vegetarian. anu kan awakmu mang ndi? Sing kono bareng-bareng ta, Bu? Sekolah tak sering gini. Ya iya. Tapi Juga juga kurang. Kak, Yang cuma bebrong nih kono dah. ya isto meneng. gak win sing iso adem to. Coba omong kowe kayak. Asal melok. Kene. Ini bagi. Yo. Ayo ayo ya ke ya ndang mudun. Bismillahirrahmanirrahim. Aku Iya. vegetarian. Dhisik dhewe lukek anu. Iya. Apa sambel. Pun kula niki Lah tok. paplane pundi niki? Lah niki. Niki lho. Aku anu aku perang. Nya mah. Iki kono. Di golong sing di. Lah wis nyapa? Di kotor. Ben lah ketipan bareng-bareng, Mbak. Wis ta yo ben kok. Gagah. Met. Gara timbang anu kabeh kecapke. Kayak jalan wis tak tutul poro kok. Kirim 1 2 3 weh mau wisan. Wes tuh. Gawe bari ning kono mandore. Wis. Weh. Dulu. Tempe guys. Nya vegetarian. Gak sambok longi, bute ndang nganu kok engko sepakan kita. Kene. Bedino kok isine mangan-mangan ya. Tempe nak. Anake Mbah Busanem ki pokoke ra utang, Bang. Pokoke. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana fi ma razaqtana wa qina adzabannar. Amin. Mun terima kurang des. Mbak mau. Wis. Apa ya? Tempe. Oh, tempe ya, Bra. Tempe mami. Ya, tempe. Bismillahirrahmanirrahim. Dasar yo kur kita. Wah, apa ki sambel? Ini kok jaluk kuru. Bukan daging. Ya pangan aku pengen ngitok, guys. Apa ki? Jagung. Bumbunya meresap. Jagung. Tak bisa. Apa kuwi? Oke, yo banyak. Lanang rek, pitingnya. Ya lanang itu. Saiki ngene iki lanang. Nak tombo itu. Apa untuk anune situ renek lho. Oh, enak ini. Panas, Bu. Jadi story to kak. Wah, apa iki wong. Ya enak tuh, enak. Wah, Terus iku ne HP ku. panas. HP Mbak Luki. Ya aku kinas. Ijo apa ku? Ijo. Neng dhuwur kulo pentek to Mbak Win. Mbak. Iki. Iya, duduk neng dhuwur nanti ya HP ku. Ceblok masa kemplek. Putih ku, putih. Duduk, tapi ku ceblok iki mestine. Neng dina. Tak kayak dhuwur kono. Lah piye apa kedul wi? Lah piye? Iya. Kedul. Rupoke. Iya. Neng dukur jane. Umpane kowe ora tau mangan gitu ya, kalau dia tau wis tau mangan-mangan gitu ya. Heeh. Terang arep ra, Nduk? Pangan ndi iki? Bismillahirrahmanirrahim. Rasane Sing kepiting, sing kulupan. ikan kerang, Mangan apa ikan. kerang anu. Yo, tadi milih gitu. Wong-wong panganan apa isin ketok gak doyan. Vegetarian. Jamu tak ya aku ngono ku tok. Sambel itu aku sambel. Sambel. Engko ngene beduk iki lho. Iya, tuh. Duk. Engko nek isik ya panganan ya, Duk. Kayak tuyu. Ya. Iya, apa dia? Oh, Ikan jo. Tuyune didene nek. Iya, tuyu lihat tuyu. Mamane tali jomblang. Iya. Ndi lah, dadi Nah, koyo nek di mau? Tali jomblang. Oh iya. Diderek ngene lho. Apa yang derek aja nasak. Dilaku ke kantori. Yang ini ki. Ora ono ki tawar. Dikepok tengah. Dulu kok. Enggak. Kulak mu diketak ngono. Pulak ki wong.
Ngobar ngene cek lho ya. Enak, Bu. Ya. Oh, iki kepel ya. Tak ngono mang ya. Iki letak untung sik landhep. Loh, iki. Kemarin enggak ada kerupuk enak. Enak. Kasih dulu, Mbak. Nak. Terus Bumbunya enak. gak iso mangan bumbune ya. Kalau disesep nak, dicokot. Iki sak lembane apa, Mang? Bu. Le, ngene. Pengen gurih kayak nyamar lho, Bu. Mbok sing keren yang gurih kayak. Kaget niku. Lu mana, Bu? Ambil aja. Aku mau tak anu saya tak tutupi. Kayaknya pengen Nah, jangan kucingnya. Lebih dah. Kayak Mbak. Ini di bawah. Iya, ngene. Iya, Le. Aja tok. Tapi Tutang yo sitok, weteng yo sitok ngene aja kabeh. ngene peteng nih. Telepon. Lu wedok. Habis Bang. Senenganmu kok lagi iki Cek kok. gua. Nah, ini kita Bu, ngene anu ne. Daging iki lho. Bisa gua apa itu? Iya, berapa? Pak Bajan. Telepon sawi. Lupa bener. Kayak kon masaknya. Halo, assalamualaikum. Enten apa, Pak? Black. Siapa ini buah? Ngawur le. Oh, geng, kan kalau telur nih. Lu cere ning gekku. Tak ndek nggon kuwi sore. Ngadu dulu. Batinku kok dengaran Pak bayar telepon aku. Njaluk KTP kok bantuan. Iya. Pulang mawon. Boleh. Nggih. Emang tuh ini tak apa? Nggih. Saiki, Bu. Kamu KTP. Sekedap kasih makmu. Jaluk KTP. Wis jalan ora putuku ya. Nek. Nggon aku ya, Nek. Cuk aku wis seneng. Arep oleh apa ki? Nek orang kan begini betul. Iya. Kan oleh. Aku gak oleh. Terus sambung ini juga disantap lu terus sawi. Aku tidak Aku daftar. Kowe tak payu dhewe rasa bingung. Aku iki oleh wong Kalimantan. Sopo? Nak nan. Kayak wis ya. Oh, Mbak ini wakas bapak itu. Wah, iki aku. Pengen ya apa nang. Jago ya terus. Oh, cek no. Kira ini lho, nol gini lho. Apa? P. Udah kok yang ini mulai di bawah Jadi nih. enak pun ana apa-apa, ben Itu enak. Anak nggo tombo. Gak usah kalau punya, Mas. Lagi lho, Dek. Ana matangnya benar. Enak. Kayaknya wis rasa kuwi ya. Tempe ini juga Mbak. Itu lagi loro telu yang Ya, di tangan. Noh, ayo aku. Pengen pian. Pengen pian lho. Ya Pengen lho ngene, ngene tentek kok. pengen ku tak asu. Ya Allah, enggak sono. Asyaku, Apa ro? Kita didom tak kancane. Ben. Tak iso tak kayak gini. Iku jeruk lagi tak boleh kalau kasih. Nek aku gowo kok ngene pakem. Tale cakak sama kok ini. Enek. Boleh tak kuwi. Cek kene ndok tak iso tak sok banyu. Wis guareken. Wis guys, ngono wae. Perbadokan hari ini sudah selesai. Dadah. Aku nak ngono iki ora doyan. Lagi apa? Jaga dadi sitar. Wes, cu.